Berarti iki pasanganmu iki bojomu iki bojoku ngono lho entok-entok nang panggung. Ki dhewe-dhewe sampean bagiane bojone karo sukono aku karo tak Pak Dol. Aku iki ning omah duwe 10 lho ora tak. Kados pundi Kang Mas? Mane duwe 10 rumahan aku celengan kok ben. Iya ya tak terima-terimane. Sampean riyen sing nembang sampean riyen kok terus kono. Ih, rungokno iki lho bojoku nek nembang tak jengglenge. Uget-uget kan gabung nggih gabung nggih ya metu pinggir kene mlanjuk kono ket nggih apa nah oke okay. Yo eh yo ya belok ya nggih apa openinge anu e memanikmu yuk lanjrat lanjrat nyolat nyolat yo ya lah dalan la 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 Yudo karo Cak Andi sowana nang marabahan Barito Kuala. Nah, Mas. Menawi namung saged nderekke apa ngaturaken gunging penuwun biyung. Iya. Terus sowan nderekke panjenengan biyung kalih Mbak Yulimbo. Wonten Barito Kuala nggih biyung. Ya, setak nang Ayu Bagyo menika but ke 63 nggih biyung. 63. Nggih, 6 dibagi 3 dadine 2. 2. Nah, terus 2 niku ada 2 elemen. Apa Pak Bupati lan sedayanipun kalian para warga masyarakat Barito Kuala dadi satu Dayeng Bawono. Amin ya robbal alamin. Amin. Cah cilik kok iso pintere kaya ngene ya. Potongane kok mejijir kaya iso ngomong apik. Sampeyan iki kelas piro yahene gandeng bubuk iso bukani gurune sampeyan niku. Cek ta. Biyong. Ya. Panjenengan napa dereng paning terang kalih piyai kalih menika to, menawi bilih kula menika sampun diwasa.
Oh iya. Sampeyan sik diwasa. Heeh. Lah kok iso aku dilokke karo bocah SD bolak TK lu masane piye? Lah kita iki lagi kelas 4 lho ya. Heeh. Lho pancen kuwi Pak yo ketok cendhek ngono ta? Nggih. Lho pancen kuwi urung ngadeg kok. Masa iki dereng ngadeg. Nek durung ngadeg ku ndek Pak iki. Heeh. Tak kira panjenengan ki yo mbelok karo aku kok malah. Lah piye? Mbok yo ngadeg. Kok jenengan tas sekolah napa pun lulus ta, Dik? Pak Wasis. Ya tulung Pak Wasis aku dianiaya. Orane sing mbelo marang aku to Pak Wasis. Tak njaluk panjenengan yo mbelo marang aku alah kok yo rego-rego kantong. Wong kae gatel kok kae. Ayo maju. Wong senengane kok iso. Alah Pak Wasis, Pak Wasis. Pak Wasis kok ngono kuwi. Alah, alah. Jan buncis digawe lodeh Pak Wasis duwite akeh ae. Ya ta kandhani ya. Alah no buncis ana kok ya kaya bluluk. Pak Wasis aku njaluk. Kula dereng ta. Nuwun Pak. Ana buncis diwate karung Pak Wasis kula durung. Ana iki sampun Pak kula Pak. Atur nuwun lho Pak Wasis. Ngersake lagu apa Pak Wasis? Nggih Pak Wasis. Ngersake napa Pak Wasis? Ngersake lagu napa Pak Wasis? Nggih. Napa? Kowe iki Pak Wasis ora ngersake apa-apa. Nggih. Aku pengen bantu fakir miskin. Ora kan awake dipotongan saka ngisor rupane kaya kota amal. Kota amal. Luar biasa, luar biasa. Iki apike kau kudeg uget-uget iki dipelekoto pisan-pisan. Pripun? Di pripun? Kon saiki Mbak Puji karo Mbak Asih sing nembang, jenen kon ngendiang. Lah, napa saged to Pak cah iso to? Kendange dijokke kere, anu iso dijokke. Nyepelekne kowe ya. Wong karo kendange gedhe kendange. Kendange lho. Kowe ya nyepelekne uga marang. Ora percaya aku. Ora percaya aku iso ngendang. Jenen ngomong ngendang adol aku asis lho. Malah malah ngedol iki kok iso ngendang iki lho. Ngendang. Iso tekan ora? Ya udah karo sapa? Anu, anu. Nggih. Kalih Mbak Asih karo Mbak Puji. Ya Mbak Puji karo sapa? Mbak Puji, Mbak Puji, mriki-mriki, Pak. Nggih, krono sik. Nggih. Bayuh jan kimplah-kimplah kaya duduh guli. Dewe, apa dikancani? Dewe apa dikancani? Dewe, Dewe sik ya, nggih. Mbak Puji. Iki Mbak Puji. Terus kula pripun niki mriku saes kuwi. Lah, kendange iso go majura. Kendange. Nek ra iso kowe mlebu ning kono. Teng niku mawon nggih. Ah, engko dites bareng-bareng. Pak Bupati kula nyuwun pangestunipun. Lah, iya iya. Onje. Nggih, tetep. Ben mapan sih. Mas Yudo. Dalam. Kula niku ket pau sing kula matke niku mung Mbak sinten niki? Eka. Mbak Eka. Mbak Eka. Ketuk-ketuk. Nek lingguh ngoten niku ketoke kaya mempesona ngoten. Nggih. Ya ketok manis ngoten ya make up-an gitu. Bareng mlaku. Bayu kok gali. Lah nggih. Wong kula dereni gali. Lah nggih ta wong wedok iki nek mlaku kaya Mbak Bulan. Ya enten ape ta? Ape. Harus sampun kok mlaku tah wedok kaya kancane ketok api-api. Kesorot lampu malah kaya telo gosong. Iki wedak wajah putih jadi hitam. Apa? Apa? Wajah putih jadi putih. Hitam jadi putih. Hitam jadi putih. Apa? Apa? Kon. Lah kok gak putih? Lah kliwon. Kleru lek nggo paing. Wedak kok pasaran. Lejeng dalu, Mbak. Lejeng dalu Mas Andi. Dalu, Mbak. Nggih, Pak Do. Dipun kabari sehat. Alhamdulillah seger waras sehat. Panggih kalian panjenengan wanut yo ayu rupane branyak pasembang bakung ireng meles hanjanges pantes batuke ngelo cendanin pripate blalak blalak bawang sebungkul bangkeanmu nawon kemit irungmu kan bangir lambemu nyigar bokong. Tak tabuk lambemu iki. Lambe nyigar bokong. Halo, apa? Nyigar jambe. Ah, nyigar jambe. Lambe nyigar bokong lak ketok nyawaprut. Nyigar jambe. Bokong iso. Iki tembange napa? Takon iki. Napa? Eh pernah sik, Pak. Lah napa iso ngendang mbok dites sik? Ya dites sik. Oh, jajal-jajal. Apa iso ngendang tenan kowe? Ki timbangan engko ora ora ngisi-ngisini dites dise. Tak tes jajal. Dites mripate. Oh, kendange ya kok kaya wong lara mata. Di anu kris-kris. Mikrofonnya dicekel ke terok nih, leh kumuni ya. Okay. Jam papat, kluget kluget loh kok iso ya? Mana tuh? Kok iso tuh? Mau
ndungokno dhisik. Kurang dawa Mas sampean kertas kurang angel. Iya. Pak Bambang tuku gedang, gedang ditugel-tugel, ceblok-ceblok. Pak Bambang tuku gedang, gedang ditugel-tugel, ceblok-ceblok. Tuku gedang, gedang ditugel-tugel, ceblok-ceblok. Lho kok iso ya, Nak? Isin lah wae dhewe. Iso tenan kaya. Iso tenan. Pisan kas pancen kowe nek iso bayarane dalang PN. Bayaranmu. Bayaranmu. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Kuwi yo rambut cuma nggone beda goblok. Potong jempol. Niki tembangin apa? Sakit Pak niki sakit. Ndang iki. Percaya ndang ya. Pak Waji Wasis mbok pilih ngersake lagune. Oh, napa pareng, Pak? Napa? Sambel kemangi cap cempoko napa pareng? Oh, sing anu bae. Sing langgam, sing langgam. Sing langgam rumiyin. Oh, buka swara. Sragenan enggak apa-apa. Gubuk Asmoro niki. Gubuk Asmoro. Oh, nggih. Yeah. Heh. Sambel kemangi Banyuwangi nek sambel kemangi sambel kentang Banyuwangi. Nih, anu bae kok Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Sambel ora iso sambel kemangi ya sambel petel. Yo nek malah penak kuwi malahan karek gorengi kacange. Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Siap, Gubuk Asmoro sik. Yo mesti sinau sik sambel kemangi apa? Banyuwanginan iki. Iya. Oh, nggih. Ya udah, yeah. Itu dulu. Apa sih? Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro nih ya. Oh, gubuk Asmoro dulu. Iya, yeah. Yeah. Yeah, Mas. Oke. Okay. Mas. Yeah. Mas. Arjen Asmoro. Di intro dulu noh. Siap. Intro Mas, yuk. Intro anu uget-uget noh. Ah iya. Ayo, Gat. Tong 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 tong. Asik. Asik. Oi. Makan aku alah iwak mentah tak gawa ning kulon nomah karepane Bambang uyah lele asalane iwak sili tak gawa ning kulon kali kalapane bodok terne lalu menikah sekenggah Pak Bupati mugi-mugi kata rejeki lele wong pakan aku walah iwak lowong lalu menikah bareto kuala
biasa, tepuk tangan untuk Mbak Eka uget-uget. Hebat, hebat. Terngendang ternyata. Tepuk tangan. Lapa? Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Tapi sawerannya ra kanggo, Mas. Ora. Lah wis entuk yo iki kakakku tak. Yo maksudnya aku sing rung entuk. Ha kuwi. Mbak Mas, kulo sing dereng ngangsal, Pak. Tapi yo Mas. Yo ora apa. Kendali yo. Lembak. Sing urung aku iki, Kak. Iya, iya. Tak maju yo, Kak. Yo tak wakili ra. Matur nuwun Pak Mas, ya Allah. Kapak dang mataku gak cidok ngantuk kula, Pak. Piye, Dok Eka piye? Ngapa? Mbok menawi para-para ingkang sami lenggah to, sing ngrasake lagun menapa mbok bae. Jejogetan. Tidak wonten pepanggung. Dulur Pak Wojo nu biasane pinter mbeksa. Mbok bisa ngrasake tayub utawi menapa kemawon sumangga ngadirake. Ngeten serat Mas. Nggih, keluarga besar Pak Wojo Kalsel mengucapkan selamat hari jadi ke-63 Kabupaten Barito Kuala. Semoga semakin gemah ripah loh Cinawi. Amin. Toto titi trentrem karto raharjo. Amin. Nyuwun lagu caping gunung matur nuwun Pak Dalang. Ah, iki enten tindiye. Nggih, dipinakani. Ya, yo. Nggih. Caping gunung sepa. Oh, lho. Caping gunung. Iki dulur-dulur Pak Wojo ben mempersiapkan diri kanggo beksa. Nggih. Engko ditayubke ya keneng ya Kris. Nggih. Nggih. Ya anu sik no dibawani sik no. Siap. Dijenglengke apa di senggaki? Jenglengke, Pak. Jengleng ya. Oke. Kulo tak kalih niki. Boyo, ya apa? Ijol pasangan lho. Ya ora iso kowe karo kuwi aku. Mosok aku kok ngomong karo putuku. Kok putu piye to? Cilik. Wi barate iki pasanganmu iki bojomu iki bojoku ngono lho tok-tok nang panggung. Ki dhewe-dhewe sampean bagiane bojone karo sukono aku karo tak Pak Do. Aku iki ning oman duwe 10 lho ora tak. Kados pundi Kang Mas? Ana duwe 10 rumahane celengan kowe. Iya ya tak terima-terima makne. Sampeyan riyen sing nembang sampeyan riyen kok terus kono. Eh, rungokno iki lho bojoku nek nembang tak jenglenge. Ya guys, siap-siap. Tintingan. Tintingane? Nyuwun ditinting kalih keplok. Monem luji. Moji roji. Niko yo ngerti-ngerti yo lalasan. Sayang enak ta? Penak banget, Mas. Ora rugi leh ku jamu ndek esuk. Tenang. Hore, berhasil, berhasil. Berhasil, berhasil. Ayo, latu-latu windang. Ora sakinge. Aku latu-latu iki lho. Tak tembok kowe rasane kursi rumah tanggane wong ya ndek ya. Tembok. Aja nyek marang bojoku lho. Iki kok rumahane molok latu-latu. Iki sing jenenge lampu taman ya iki kok kala malahan. Maksudnya gawe pet padang. Ngomong bakso beranak ngono lho karo Bunda. Karo bojone dhewe kok iso. Kaya ngono ya. Nggih, pasangan sing serasi. Karo bojone dilem sing apik kaya Ultraman apa kaya apa Rangers ngono. Ayo Kakang, Kakang Kang Mas cempol. Piye to jane? Madepo rene lho jenglek kok bakake brutu apa ya enak lho. Wah, iki mang madep rene ya iso kok. Ora sah gateni tangga. Ya. Gayane dhewe-dhewe. Nyangku gaya dhewe-dhewe. Ya, Dang, jenggleng. Aku karo nembang. Ya, kowe nembang. Terus aku sing jenggleng. Terus garpi genti? Genti. Aku sing nembang, kowe sing mumbul jenggleng ceblok lambene sik. Kayak karo bojone. Ora mesake karo bojone lho. Gak serasi blas. Mbok ya sing mesra kaya aku karo Pak Do ngene iki. Iya ta. Kalau aku ya mesra ndek ya. Eh to, ning ndi lho mesti tak cangkih kaya ngene iki. Kaya nyangkis sregen. Kaya anakan kucing yang dicangking ini sang sayang kaya yang gue toples sayang kocok ya titiknya jelali mbak yang memadang yang memadang ora lebih ya apa lho pokoknya malah kaya nonton banget aku rada di bojone kaya apa ngono kuwi eh wong jenggan malah wedi
tadi. Gayamu ya medeni gileni ngono ya. Wong lanang jenggleng ku gayane dhewe-dhewe aja dipadakne. Ana sing ngene, ana sing ngene, ana sing meneng ae. Lho, iki gayaku kan mergo lho. Polahku kan wis wayahe ngabar ngono lho. Yo ayang ngabar. Ya ora apa-apa kabeh duwe gaya dhewe. Lah nggih. Heeh. Penting pancen bojo kula menika lak step to. Heeh. Kaya tonteng bango. Oh kuwi jenenge jurus bango piye to? Iya. Nggih. Yen memajang ya Kak Baleni. Ngapi. Iya. Yen memajang. Lah iya ta. Oh, kaya pitik uber-uberan. Halo, kok ngene iki? Gus jek karo babon. Tenang. Kaya bojoku. Bojoku bar manten tahun baru lho. Aku metu guri omah karo bojoku lha pitik babon uber-uberan karo jago. Pop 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 langsung mek. Prek terus jagone terus nangkringi. Pelah. Lah kok bojoku, Mas, pengen ngono kuwi. Lah terus piye? Aku terus ya ayo nek pengen ngono kuwi. Bojoku, heeh bojoku melayu aku melayu. Ono nek 10 kilo. Begitu bojoku plek. Aku semabut. Malah ra sido mlangkring. Ate yo gayane dhewe-dhewe ya Mas ya. Nek kono gayane ngono, nek awake dhewe kalem wae. Beda no. Beda. Yen majang. Ki tenanan. Yen memajang. Mung karo. Mung karo pancen nek turunane wong edan. Mung karo janu. Alah. Piye ta iki? Kok kakean gaya kok gagal iki piye? Wong nek kakean gaya kok berhasil iki ya gayane wis ampuh. Aku kentan pas. Wong kok iso. Kecil pas aku sepuh enak lho. Lho ngaku lho ngene tok lho rasa nganggo gaya. Langsung muni. Ya. Ya. Enak. Kok sing prasaja. Kok. Kayak mati. Kita kok iso. Lancane jereng kok ngono tuklik lho. Laras. Ini mas, sampe ngerti caping gunung jenggleng lah. Nah wes tulin dande, tulin dande, tulin dande, tulin dande, dung dang tak jreng. Oh jreng, jreng, jreng. Kabeh, sing mun, kabeh muni, sing kompak ya dok. Jeng, jeng, jeng. Iya kok. Di mirke para kadang ya kok. Kak, sing kompak ya, kabeh muni ya. Woi. Yen, ge. Ya. Ge. Eh, jreng ya. Yen memajang mongkaru, ya. Mas, nyuwun sewu nggih. Anu ngapunten Pak Bupati belajar niki. Mas jrenge ku ora kok ora gawe cingur. Lah kira-kira apa? Ngono lho. Jrenge ki maste ku wis turu ndande, turu ndande, turu ndandinde tak sampeyan ki nggo gamelan tabuhe ku angkaten. Oh, tabuhe diangkat. Tabuhe diangkat. Ayo sing cetho nek ngene iki kan ora tutup. Ora ora gawe lambene. Tapi nganggo tabuhe. Lah tabuhe ku ben muni diangkat. Ya ya ya. Ya terus dangde ya. Diangkat nggih, Pak. Diangkat. Yeah. Sabar nggih, Mbah. Hei, halo halo, Bro. Ai mua. Aja nesu. Iya, tapi ya nesu. Utange ora ngangkat tabuh iki. Ora iso. Mas, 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 mas iku ndomong kaya ngono. Nek sampai ya tulin dande, tulin dande, tulin dande, dung dang tak tulung iki gamelane tabun siji-siji. Nang bonang. Oh. Bonang. Bonang. Berarti wong anu saka bonang saka ditabuh siji-siji. Siji-siji. Oke. Dimireke para kadang yoga aja ngatiru. Nggih. Ya. Yo, tulung dadah, tulung dadah. Piye iki mau? Ditabuh. Jadi sampean ku masyarakat nomor berapa mas? Orang kok tua bu terus ini terus tulin dande, tulin dande, tulin dande, dung dante sampean mulio. Oh ya ya. Lah mulai jalan kancane sopo kok dewe garingan. Ada sopo kowe? Eh yo tukur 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 tukur
Alon ae to. Eh. Aduh lajake. Hah. Ah, metune alon-alon. Sampai kamu niki kok ngomong. Ayo ngono lho ben bagus. Wong sing siji Mas Yudho. Lanjut, Mbak. Lanjut. Kene mesrane ra umum kok kalon gak kena. Kalon 50 Pak Wasis. Ngono ya laporan lho iki kok. Ya, sampean Mbak, henti. Gak ono contoh. Mbak, tintingan Mbak, Mbak. Dere. Ingat mau dipinggal rene gak sido ninting. Malah delok dagelan. Kayak sing ditetake. Nadian oh, kembang wae. Kembang wae mata. Gunung sarwa pantes. Ayo, biar cari mas. Bujuk mbok jajal. Wong duwe dhewe-dhewe kok. Lho. Wong edan. Oh iso. Amune kabeh. Kabeh-kabeh dijajal. Ah, ganti kono. Alah-alah. Wes, lanang barang mbok. Ganti bagian karo aku. Yo. Ganti Mbak Eka. Delok ora salah kok. Pak Mujian nek gujeng nganti merem-merem. Yen kamu nggih Pak bojo kula pancen obate keri. Kaya ngombe ora diombe. Sampean tumbas, Pak. Damel ketak-ketakan wayahe mengene esuk sirahe. Muni. Wes. Yes. Muni. Tajak. Kurang sing ngedang. Ora lebagane kene lho terus. Tajak. Muni mari kita jeneng ngono ora wis dibene wis muni kabeh kabeh iso muni eh wong jedot larang metu ngarani 100 dhewe ora iso dadak muni iki yo kape lagi telu 4 5 6 7 Pak Wasis kalong 350 Pak alah jaluk rono iki cengeng salah 350. Damel kanca-kanca yoga, Pak. Copet. Ora ngono. Iki asline dagang apa bang plecit telek. Ruwet wis. Eh, ora dipinteri ngene, ora muni lho. Enek pribasta. Apa? Suksesnya seorang laki-laki pasti ada doa seorang perempuan di belakangnya. Duit wong lanang ora becik, mesti digawa sing wedok. Lah. Duit wedok kuwi. Dadi digawa sing wedok bener Mas ya? Bener. Entek te duweku. Entek. Eh njaluk eneh. Wis paru. Njaluk. Ya. Njaluk. Ayo bagianmu. Ya, bagian Mbak Eka. Muni. Iya. Alat kelarangan 350. Lah kok iso? Pembatuane 200 wis muni. Kowe apa wis rono?
Gawe mandi pagian. Bola. Mandi bola. Mandi bola. Neng kota baru. Neng kota baru. Baru. Mugi warga Bantola. Yo. Pinaringan rahayu. Amin. Otot kawat. Otot kawat. Balung besi. Balung besi. Mugi Pak Mujian. Yo. Pinaringan berkahing Gusti. Amin. Amin. Pak Dede Tetunga. Panasutian haling-haling caping enggak nama pudon lagi gunung yo ayo le oke lebih tak sido berani sido yo
Sak niki mono suka arep ngersake apa sing kebaya kuning ya diaturi. Mbak Riri kalih Mbak Ana. Iki mriki Mbak Riri Mbak Ana. Nggih. Ya mau sing apa sambel kemangi. Sambel kemangi ini ngersake sambel kemangi cap cempoko napa karep? Nggih, boleh saja enggak apa-apa. Enggak apa-apa, kearifan lokal nggih. Nggih. Kedah kula boleh. Nggih. Eh Pak, oh kosek no. Sebelum ini, gih, wong pepunden-pepunden kita itu juga para seniman. Gih, wonten Pak Mujian, gih, Pak PJ Bupati, wonten Pak Supardi Seswo Suwito, wonten Pak Haji Narto, gih, wonten Pak Haji Narto nama biung. Wah, kapal gih, kapal karo Pak Haji Narto. Jemput lo ya. Dijemput. Terus wonten dulur-dulur Wanaraya lo, Pak Bupati tidak. Oke, oke. Hati-hati, anu munggah panggung. Bacari di perantauan. Belum keluar, Pak. Aku Pak Mujian menika. Mantep sedap. Oke. Karo tunggu beliau sedap ya. Nggih. Nggih. Napa Pak Haji Narto sik ya diatur. Siap. Nggih. Nggih. Pak Haji Narto lek ayo terpundi nggih. Monggo, monggo. Pak Narto. Bintang mriki. Nyawer ngono wae. Mbak, nembang ya alhamdulillah. Mriki, Pak. Mriki, Pak. Mriki, Pak. Nggih. Nggih. Lha Pak Haji Sunarto punya apotek besar nih, Pak. Nggih. Bakul obat pokoknya. Bose Apotek Rahmat. Bose. Nggih. Watuk niku obate napa to, Pak? Mboten napa-napa, Pak. Watuk njenengan ora anu pesen, Pak, Do? Nggih. Enggak, Pak Haji. Napa, Pak Haji? Apa? Nah, napa, Pak? Kula nggih mboten ngertos. Tetak lagunya kata sangat beliau soalnya sing pundi ketoknya Pak Narto kok nyuwun lagu Mangku Purel pedang kuning oh pedang kuning pedang kuning oh ini pun latihan jauh sangat bawane apa di anu di kendangnya kan ajing bawa menikah beliau oh bawa beliau cakepannya kiambak menikah yuk selindru songong yuk agem cakepan kiambak. Wah, cakepane jos. Kula mboten ngerti ya udan mboten apa ya. Nadian, ya. Seneng sok, Pak. Nadian. Oh, ora kuwi. Wujudmu bakti. Wah, nggih. Gerakan obat pokoke. Agame talineng berantau. Halus manis tur merak hati. Pripun manten ya Pak Narto? Jan elok uleng-ulengan pokoke. Suarane apik. Saking eloke niku lho dadi uleng-ulengan. Kulino adan. Adan. Wasu engkan kula lano. Anggolei si podang kuning Epo Epo bunga enga tiku nyanding bisa dahi tambah. Ah,
iki nilaine. Lanjut. Esok awan nengok mahri ora kerasa. Keluyuran anggolei cengkak nggo tutuk ngeten nggih. Nggih. Matur nuwun
nih Mas Narto. Sing es di tembangke podang kuning, sing kebaya kuning gabung ke depan. Yo, monggo okay, Mbak Riri kali Mbak Ana. Mbak Ana karo Mbak. Menika artisipun Sekar Laras. Woi, nggih. Nggih. Sini dari Campur Sari Sekar Laras. Ya, Campur Sarine diunekke, Mbak. Mangga mangga. Mangga Mbak Pak Narno. Pak Narno dijak nembang sisan. Ha, Pak Narno mangga pinarang mriki. Nah, ngantuk beliau ngoten wonten wingking lah. Nggih to. Mangga Pak Narno. Pak Narno mangga karo Pak Lurah. Kolam kiri Pak Unto. Pak Un? Pak Un. Pak Un, Pak Bupati men tau nggih. Oh nggih, bar niki Pak Bupati. Siap. Pak Bupati apa di anu no diaturi sik no. Nggih to. Nggih, nggih. Yo, disrepeke mentaram. Truk. Turuk, turuk. Beliau ini juga dalang hebat Mas Yudo, Mas Andi, karena Mas. Sampun lali. Karena kesibukan beliau ya terus lumayan diwakil kira. Sekali-sekali dalang piamba Pak Mujian, kalih pulau kalih Mas TV. Wakilnya wis oke. Itu adik saya itu dalang juga, Haji Supardi itu dalang. Mas Catur Benyek, Kuncoro ini kok Pak kasih saudara dengan Bu Mujiat dan Pak Mujiat. Nembang nopo niki, Mas? Monggo. Dere Pak Mujiat. Nembang yang masih hangat-hangat aja ya. Nggih. Napa, Pak? Ada Ojo dibanding-banding iki. Cacak. Mau Pak Narto sakniki Pak Haji saya anget sih misalnya. Monggo ayo. Terima kasih kepada Om Supardi yang telah memberikan support. Sekelas satunya ini Om Supardi memberikan sebuah kontribusi luar biasa. Sungkem kagem Bu Imam dan Bapak Mugi Andayani angin pun amberkahi saenggo pagelaran niki menika lancar samudanipun. Amin. Yes. Kare nyiapke. Luar biasa aja Pak Bupati. Malam hari ini marabahan spektakuler. Nggih, kagum. Nek salah kok kasih ngancani. Nada dasarnya cowok Mas, nggih. Cowok ngambil nada dasarnya apa lawang? Wong kong ini kok dibanding-banding ke cocok orang? cocok ngerang cocok balik mulai. Saing-saing ke yo mesti kalah nah oh ya oh aku yo orang mampu mongsa kuatku mencintaimu semuanya ku berharap engkau mengerti hati ini hanya ada kamu oke
Kripik gedang, kripik telo, siti idang, wonten rata, kathah ingkang badhe. Nggih, matur sembah. Matur suwun, Pak Haji. Sampun menika mau jadi dibanding-bandingke Pak Dalang. Kenapa? Matur sembah nopo, Pak Bupati sampun. Oh nggih. Sakniki request nopo malih? Napa malih? Jangan koro. Wong Jawa njaluk jangan koro. Pak Suto ngersake jangan koro. Niki wonten pamundhut Mbak Cange. Nggih, napa Pak? Saking kanca-kanca Wanaraya khususipun Pak Untung niki selaku Ketua Abdesi Kabupaten Barito Kuala ngersakaken lagu Jangan Koro.
Okay. Dijugeti kanca-kanca Wanaraya. Okay. Ngaturaken ujung dalu dumateng Pak Slamet Rianto, mantan Camat Wanaraya yang berkenan hadir malam ini. Sekeng dalu okay. Pak Slamet. Pak Slamet Rianto yang masih muda atletis itu ya. Yang okay. Juga Pak Camat Wanaraya kemudian juga ada di tempat ini. Pak Aris Saputra kemudian juga ada di tempat ini. Matur nuwun semuanya buat Bapak Camat yang sudah berkenan hadir. Lagunya Jangan Koro, ayo digarap bareng-bareng dengan teman-teman Wanaraya. Dados. Caca. Oke, yuk. Mbak Eka, kita Jangan Koro ya. Ayo. Mbak Suto ini sama Mbak Eka. Wow, sama-sama terakhir. Lu sampean kok kenal kayak to? Iki sing jenenge Mbak Suto. Mbak Suto kuwi lho. Lho ngakune sampean kenal. Wah, kayak gua. Sragen mana suaranya Sragen? Sragen. Sapine wis payu rong, go nyawer sindeh. Mas Antik ta joget ya. Apalane nek arep nyawer. Oke, yo jangan koro. Jangan koro, Mas. Ya. Eh, ngangge orden apa mriki? Manut mawon pokoke. Yo. Harap campur sari. Yuk. Yo bagianmu, pokoknya.
mundut saking Karang Indah Trantang. Satu lagu lagi nggih. Mbah Samad ngersake lagu napa, Mbah? Lewong co digarap bareng-bareng karo nggih. Okay. Yo garap wong loro Kak. Orgen karo gamelan bareng. Lewong co digarap sing sithik. Monggo lewong. Kanca-kanca sing pengin sing gojek. Oke. Lewung. Lewung, lewung. Ayo Halung. Wah, iya. Juga terima kasih kepada Bapak Kadis Pora, Pak Sobirin telah berikan atensinya. Juga Kasat Pol PP, Bapak Dahtiar Fajar matur nuwun sudah berikan atensi buat teman-teman ya semuanya. Lagu yang berikut ini buat teman-teman yang dari Mandastana. Kimbah Samad. Aa Samad lagunya apa Lewung ya? Lewung ya. Ben nom maksud Aa iki. Nggih, yuk. Yo Mas. Yuk Lewung. Selang esok. Ah!
Seragen, seragen di seragen iki. Terima kasih. Sampun Pak Dalang. Terima kasih matur nuwun. Nggih. Nggih, lajengaken pian Pak. Nggih. Sembah nuwun jam 1 punjul cithik. Nggih. Terima kasih. Sik, ning niki ada satu permintaan closing dari dulur mana tadi Sido Mukti apa-apa ya? Nggih. Selawat tombo ati terus mengkih bacut ke lakon terus goro-goro ngaten nggih. Nggih, siap. Engko goro-goro isih sak katoke ya, Nduk. Nggih. Nggih, yo selawat tombo ati luwe dhisik. Yo Mas Cokres, yuk mumpung talent-talentnya masih di depan semua. Oke, yuk, ya. Ayo. Ayo, selawat tombo ati. Pelak wa selendro. Yang selendro ya selendro kabeh. Belok ya. Nggih. Yuk ya. Nggih tombo ati. Allahumma lakon apa? Anu Sriuning. Sriuning. Tapa Sri Tanjung. Oh, okay. Kaya singan kaya apa ya? Sing apa? Sing nganggo dipateni ya. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Nggih. Ah, nggih. Nggih, dicopi nggih. Dicopi karo getuget ya. Siap.
duduk, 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 duduk. Neng ngarep kena. Duduk, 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 duduk. Ngarep, ngarep. Oh, tengah jeng. Tengah jeng. Nuwun sagung para tamu. Keparang ing dalu mangke pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak kangen job. Kaya sing apik kalau. Apa ta jeneng? Ing ari kalanggan dalu punika keparang hamba bar lampahan Sri Tanjung. Dene para paraga ingkang ngayahi jejiban ing kelenggan dalu punika Sri Tanjung kasta dening Dyah Ayu Eka Uget Uget. Pake arep lenggah munggah apa arep Prabu Silahadi Kromo ing kelenggan dalu mangke kasta dening kula piyambak. Aku melu dapuk. Patih Sido Pakso dalu mangke kepareng kasta dening Ki Mulyono. Kok aku lho. Sampeyan dene dapuk ta, melu. Dene dalu mangke kepareng bintang tamu ingkang ngregekaken swasana Mas Andi TB. Dalu mangke kapatah dados ula. Cerita anjuk ada ula. Sida bakso. Para tamu kados pundi babaring cariyos. Wilujeng hamirsani ngantos purnaning adicara. Nuwun, nuwun. Duk, duk. Sida paksa, kok dudu tau kita gini. Iki, saya jadi Sida paksa sama? Sida paksa ini alakmu, kayak Sri Tanjung. Soboi. Alah kok sobong, Sri Tanjung. Bujumu, bujumu tau. Kowe pamit, golek tumbaling projo. Oh iya iya. Aku ning omah wae. Ya. Ngopo ning omah? Tuk tuk, tuk tuk. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Mulai kita. Wah, mulai guys. Drama, drama. Okay. Drama itu dah. Tuk tuk. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Ketok dramatis. Iya. Ajeng pamitan. Tuk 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 tuk. Tok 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 deng deng tak dang deng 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 tak deng deng deng. Eh mas mas sama ni isah mendangi toprak bukan? Nah wes tok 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 deng deng tak deng deng si sirap. Cikir cikir. Sigek pas sirep. Sigek karo sirep padha. Tok tok tok. Ha eh. Ha tok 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 tok. Ha eh buka sigek. Malah ndang toprak kok. Ayo ndang mulai. Gane sapa ora? Wis kok yayi. Yayi Sri Tanjung. Teka koneng papan kene onong limang perkara kang bakal tak aturke marang sliramu. Akeh men ya limang perkara. Akeh men. Iki menika napa, Kang? Ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Alah alah utombo ati kuwi jenenge. Aja. Teka kono ing taman. Taman. Teka koneng taman makam pahlawan kene. Taman Keputren. Makam pahlawan mendem bokmu. Taman Keputren mergo aku kangen karo kowe wong manis.
kali dibawani ya. Iya, iya. Nyuwun pet anu-anu, slendro. Ora enak lho. Gendere ra enak. Anu. Lek iki lho. Oke, nggih, nggih, Pak. Pun jenengan istri pondas mampet lho, Kang. Yo kok bolak-balik nguyuh jare. Wis jane sing diombe kopi apa bir jane. Kakean mangan semangka. Aku kautus dening Prabu Sila Hadikrama kon goleki tumbal loro cacahe. Sing sepisan ya kuwi Jokowi loro Prabu. Malah kok iso tekan. Tumbale tumbaling praja, gumbala telung plengkung. Gembala telung plengkung emas telung gelung dianjur. Lajeng kados pripun Kakang ingkang saged kula napa menika aturaken dhateng panjenengan? Aku kaya ngomong karo anakku tur pas aku. Ora apa-apa. Lah kuwi ya aja ngono kuwi mendek. Oh, paling ora kuwi. Lah ben pas sendak ya. Nah, iki ngene diajeng. Piye? Tak sengaja. Aku malah kaya wong anyar-anyar entuk. Iso karo bojone kok. Asem. Asem diajeng. Nggih. Sak durunge aku goleki tumbaling praja. Iya, Kakang. Pun Kakang bakal kangen-kangenan marang kowe, ya. Dendro, Mbah, dendro, Mbah. Coba ngrumo marang aku, Kakang. Panjenengan badhe ngrumo apa marang aku? Sinebut pahlawan putri. Iya kok Sri Uning gendrunge. Sri Tanjung iki mah Sri Tanjung kok iso. Ganti-ganti. Najan wujud mung peksi. Oh, bodang kuning. Bodang kuning, iya. Agawe ruciting tresno lawuh. Lah kok iso tekan julak wira. Julak joli kuwi ya. Bawane podang kuning. Sri kuning mesti kontuh. Agawe taline prongko. Diajeng Sri Tanjung. Inggih Kakang. Upama kelakon kowe kok aku ngupadi tumbaling praja yen aku wis mulih kowe nyuwun apa diajeng? Aku njaluk anu apa? Nyuwun apa? Njaluk adik. Adik. Alah. Malah njaluk adik. Aku njaluk omah. Omah. Iya. Apa ya kelakon? Alah. Omahku sak kontrak. Aku numpak omah. Eh, Mas. Iya, oprek. Oprek Mas. Kuwi drama ya ora ono iso bohong kok iso bakal tak pinangkan ya aja mereh mun nyuwun omah mudune lintang lan remblan bakal tak tumplek blek kan Gusti Allah. Ngono kok kono tenan piye? Ora. Ketok anak bundake dianu. Kuwi nyuwun apa diajeng? Aku njaluk omah, Kakang. Omah. Apa meneh kok mung omah jaluk sak isine bakal tak tumbasne. Aja sumelang awit aku salah sawijining nalendra kang sugih, bondo sugih dan Mas Pinces Raja Pro bakal tak tumplek blek parang kowe waton kowe njaluk kudu lintang ora bakal tak tenang karo bos pokoke kanca kan itu pitapuk kang koyo dadiake apa to dadi. Alah ki omong apa to yo yo. Halah. Gusti nyuwun ngapura. Masa enek wong ngomong sampe anabat wong lak kok elek. Wong ngomong ada napas lho. Ngomong mi alon ae. Yayi garwanipun Kakang. Yayi garwanipun Kakang. Nah, Lon. Kowe mau nyuwun apa diajeng? Aku njaluk ditukokne omah. Apa cukup omah tok? Njaluk om mobil omah tingkat 8 bakal ingsun tumbasne. Betul ora? Ya. Aja sumelang awet aku salah sawit jeneng Lendro Kang Sugih, Bondo Sugih, Bandu Mas Pices Raja Pro bakal tak tumplek-plek karo kowe waton ora njaluk putri lintang ora blon tak tenang karo wong sapa iku nemen gak bakal ono kepati opo to diajeng. Aku kok gak koyo ngono tak. Alah. Wong ngomong kok ngantek kentekan abad. Ini tawarai. Tawarai. Ngomongi nganggo spasi, nganggo ambekan. Iya, Mas. Yayi garwanipun Kakang. Nggih. Karo tarik napas. Ora mungkin kentekan ambekan. Apa panjalukmu bakal tak turuti waton rayuanmu dunia lintang lan rembulan. Aman. Ana spasine, Mas. Ngono lho. Ora paham. Nek baromongan terus di. Lah.
ini lho. Lah lah. Iki sapa? Jadi ya lepas. Aku ambekan. Alah alah. Ngomong sik, ngomong sik lagi tarik. Engko kentekan apa seneng? Ora ora. Dah. Yayi cerita anjung. Nggih. Tarik den kudu nangis. Tresnaku marang kowe ibarat tresno kang suci labuh tresno Samboyo Putra Samboyo Pati Samboyo Putra jaranan kelentak gundulmu e Samboyo Pati kok Samboyo Pati Samboyo Pati sing tenan nek ngomong dulu alus manis yang semake jam laku-laku apa? Apa jenenge mlaku nanti? Ora ana. Iya. Piye-piye ya? Iki lho. Dan kaya nuntun wong picek. Kowe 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 kune gandengan karo bojone ku ngene lho. Tapi nyingsih kok Mas. Aku wong sengkler ta. Yo ora nyingsih wong sing nyangklong iku dune aku kok. Wong ngono ya. Aku yo ya. Kok jenengan mang takoni to Kang Mas Ido. Mbak Eka sing teng pundi ngono? Iya, sampean mlaku. Nggih. Mbak Eka ajeng teng pundi? Wak kucing. Kucing ge nyatek kowe. Kan lucu kan. Aku bojomu kok mbelok kucing. Tapi sayang aku karo kucing iki lucu. Lucu oh, ya lucu ya. Mergo lucu berarti sayang. Sayang tak lucu-lucu dhewe. Wes suwe kon kula lono. Sok yen aku wis wangsul. Awakmu tajak rekreasi ning pantai. Wah, awakmu daerah iki ana pantai. Ning kono mok jak ning pantai. Tak tukono katok cilik sing ngapret, guri gambare reok. Lah nek mlaku, eh. Iki model apa? Loh, aku kok guri karo nyuling. Pep pep. So apik. Bojomu kok padakno reok. Golek isi podang jenar jenar ya pada jenari kuning berarti tonggomu ke loro jenaren loro kuning pi kuningen aku jenaren kok coba pas iku ora oleh ya ora oleh ngombe jamu ning kutha Tawan artine apa kepalamu kaya tawon gas iso membuat entuk hatiku. Pancen pancen kegunaane sirah gundul iku nek sing ngisor gak kuat gawe iki dalah. Kok sing ngisor iki sing ngisor gak. Sir lo dindas bu. Ora ora gak. Ibu ibu bunga ing a tiku nyanding bisa dadi tombo diajeng nggih nyakang cukup semene anggonku kandung kados tan marang sirama aku tak budhal ling praja diajeng kowe mak arep budhal mak golek tumbaling praja kan kowe sing ati-ati ning omah ya iya kakang sing ati-ati dong aku apa kuwi jenenge tansah ngenteni lagu ya, ya, kakang jajeng jajeng alah bulak balik lah pamit kae buat ditinggali sedulur nggih kakang hati-hati kakang lah lah sing wedok bareng jajeng iya kakang eh ayo bobo di sini wes yo diajeng aku pamit diajeng iya kakang sing hati-hati kakang ya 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 Sri Tanjung tekak koneng kepatian wis bener lan wis pas yen aku ketemu marang sliramu aku nyeluke piye sinuwun sinuwun jalaran sepet-sepet sawun entah tak empet-empet saya ora betah tresnaku marang sliramu wong ayu lho panjenengan menika ngendika kados napa sinuwun napa leres ingkang
kula mirengaken menika ora kleru sing mbok mirengake yen sak tenane aku tresno marang sliramu malah keporo sida paksa ndak utus ngupadi tumbaling praja sayekti namung samudana kepiye supaya sida paksa tumekaning pati kowe dadi garwaku wong ayu ora mungkin ora mungkin ora mungkin wis yo gila to aku malah cepet to nek mlaku iki mana alon-alon sineksenan jagat sak isine ning donya ora ana limo ning bumi yo mung siji katresnan yo mung kanggo sliramu mula saka iku manut to marang aku wong ayu bakal ndak sengkake ngaluhur dadi garwa prameswari apa panjalukmu bakal tak turuti wong ayu sutik sungkan aku ora butuh yen ora bisa tak kanthi sarana alus apa kudu tak rudo paripeksa bakal tak prawasa ning papan kene jenengan kok titahing sinuwun tanjung kadah mekaten aku ngono salah sawijining narendra bebasan weneng nepak bun-bunane wong sak negara kulina bedah praja banta ratu mboyong putri yen kowe ora manut marang aku bakal tak rudo paripeksa Tanjung sepisan maneh gelem ya dadi bojoku ora gelem gelem ya dadi bojoku kok tresnaku manut Tanjung manut Tanjung manut manut Tanjung manut bojoku diperkosa iki lho lha jare aku goleki tumbal nek wis ki kowe langsung metu ora omong balik-balian balian malah omong-omongan karo Pardi berarti aku bener musuh munine muniku awan Tanjung manut ya wong ayu ora iso manut aku mung kagung akang patis baik banget tak ser utawa paksa ayo sita paksa kakang tulungono aku kakang kakang sudah paksa tulungono aku dirudo pari bangsa Kyai Punto Dewa. Lho iki dadi sapa? Kowe iki dadi sapa? Sida paksa. Malah dadi Punto Dewa. Eh. Wah. Aduh aduh. Kaya ngono kelakuane bojomu. Kenging menop jenggah iki diuber-uber aku arep dirudo paripeksa. Sampean iya karo bojomu njak kalih panjenengan gojak marang aku bojomu. Ora bener. Sejatine mau ora bener. Malah sing sejatine aku dirudo paksa. Aja percaya, aja percaya. Ora mungkin nek sila hadi kromo ndonjak karo kowe, sila hadi kromo kuwi wis ikrok loro Mas ya. Ya iya. Ora mungkin. Ora mungkin iki cah pondok. Ora mungkin berbuat senono kita Mas. Ora mungkin, ora mungkin. Ora mungkin, ora percaya aku. Saestu Kakang. Kula wau dipun paksa. Dipun ngadeni sinuwun male ilat niki jelas ora mungkin mboten mungkin kula mpun tresna kula menika alah rasane ayo mongso borong panjenengan kagem panjenengan lho kakang rupamu elek atimu yo elek ayo ayumu ayu Tanjung ayu ora sah realita rupamu ayu ning atimu koyo ngono kuwi tega tumindak sedeng marang Kanjeng Adipati Sila Hadikrama Jung piye kakang apa kowe ra ngerti? Jroning ati aku ngentokno kowe tak rewangi entek pulsa piro? Lah jaman semono ora enak pulsa. Ora enak pulsa. Jebul kowe kok mbak larani jung. Pripun Kakang? Ibarate wong wedok kuwi tomat wong lanang kuwi linggis. Tegese pripun? Tomat ora payu telung dina bosok jung. Ning nek linggis ora payu setahun rong tahun gedene 10 tahun isih kuat isih kaku isih ireng pamene sok ireng klethik ileng-kileng kok trimo mbak nyek derajate ulanang kaya ngene kuwi kula mboten agem terus nyenyek dating panjenengan lho Kakang estu kula menika tresna terus ing batin kang panjenengan lho Kakang Jung nggih pisang kasta takone apa kowe tumindak sedeng karo Gusti Kanjeng Adipati Sila Hadikrama mboten Kakang piye ra gelem ngaku waduh kok waduh lha menine piye he
sing dijotos kono sing tiba kowe lho. Bendel iki baterai dujus. Ah. Ngono lho. Omone ah. Heeh. Ajar wis ajar. Wong wedok ngene ajar wis. Ngerti ora aku? Pripun, Kak? Mergo kedadian kaya ngene iki atiku banjur runtik. Ngerti ngono mbokmu sing sak rapi dadi. Bareng kowe nglarani atiku, he? Jawab apa? Ndang. Weh, weh, ndang kendang. Eh, matane ngeslot wae wae lho. Iki lho diingeti. Lepas ngejarit, des malah gula lancip. Ya. Des les. Au. Ngaku pura kowe? Boten, Kakang. Kula boten tumindak sedeng. Kowe ora gelem aku. Wah, kowe becek kowe mati nang papan kiri. Ya. Lah. Mati, mati, mati. Aku yang bantu-bantu ini. Kak. Woi, piye kuwi? Eh, lagi kok sing arek gelo sapa kok kowe terus mati? Dobrake bar mati kabeh. Pun angel pak, ketoprak niku angel tiba nih. Lebih ya. Pun jengben mawon anu. Ketoprak. Jadi gue yang melu mati. Gih, mati. Jadi gue sih. Kalian sambun. Bajet ke tahun ngarep. Gih, tahun ngajeng. Nanti sekore dro. Penasaran. Pemainnya mati kabe. Mati kabe. Ya wes. Gih, niki dipun aturi nembang dok. Apa? Ya. Atur. Lelakon to. Heeh. Kuwi lanjutke mau, podang kuning mau. Ya, sip. Podang kuning wis mau. Podang kuning kan wis Pak. Durung. Truning. Ya. Ya. Ya, ya bawa sikno. Suarane ka iki. Ah, suarane to. Oh, nembang iki. Ya, nembang. Kat sore mau durung nembang lho. Mpun lho, terus napa apa jogging mau ora nembang aku. Anu Mas Tibik ben rada suasanane beda disiarno dhisik ya. Pomono MC. Lha nganggo mik iki sik sedelok nyileh. Aku dadi MC, aku dadi Eko. Bisa tuh dadi Eko. Yo penak ngecutne gurine kok. Baiklah para bapak-bapak. Pak, pak, pak. Hadirin pak. Sekalian. Yan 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 yan. Yuk kita sambut. But but. Alah alah ini. Kata-katamu lho ana kampus ati. MC bebas kok. MC bebas lah Eko piye? Eko ngecutne MC. Yuk kita sambut. Yuk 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 artis berikut ini. Nih nih nih. Buat bapak ibu semuanya. Nya nya. Silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan kan. Kan. Ada rawon. Won won. Ada soto. To to. Juga tempe keripik. Atos tos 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 tos. Juga ada makanan pencuci mulut. Lut lut lut. Ada apel. Pel pel pel. Ada semangka. Ka ka ka. Juga jeruk. Cucut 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 cucut. Dan buat adik-adik dek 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 yang dek. Di dekat pagar kar kar kar. Hati-hati bisa kecantol. Suwek wek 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 wek. Dan buat ibu-ibu yang duduk di bawah. Wah wah. Hati-hati ada ulo luwo. Wo wo. Eh kot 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 kot. Inilah penampilan dari Eka uget uget ket ket ket. Wes, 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 wes. Tak tabuk. Apa mau Eko? Eko. Lah, bobo sih. Sri Uning. Ya, di dinding ke sama Pak. Ngo, sama Pak. Ngo, ngo, ngo. Alah, ngelak Eko. Neng, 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 nong, nong. Neng, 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 nong, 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 nong. Nong, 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 nong. Sinebut pahlawan putri. Enak suarane. Triuning mustika tuban. Bunga tirah terlahir kembali. Bunga tirah. Jane bojoku takon belajar nyindir kaya ngene iki lho. Bojomu ya. Apa bojomu ngeses tok ngono kaya. Penyanyi campur sari, Mas. Mosok biyen penyanyi campur sari. Tau meluk wayangan ngene iki. Lah kok dijaluki lagu perahu layar. Lho penak lagune Mbah Narto Mpu Gending kuwi. Piye lagune ngarepe? Yo kancane isik gembira lerap-lerap banjune segara angliak numpak perahu layar. Bojomu rapal kok. Rapal terus. Kersake nopo perahu layar? Oh nggih dados. Lah kok anumpak aku ora bayar kuwi teng kelopo ayo no gelar no kloso oleh remuk aku ya.
Iki bojone. Putra Kanjeng Surawe. Wek suarane iki ya, Tru. Bu Warti nganti merinding lho jare. Bu Warti sinten? Ibu Butum. Butum, Butum Blitar. Butum, Butum. Koncone Pak Pri. Nggih, koncone Pak Kuwono Bu nggih. Pri, maep, oleh hari. Wasuwengkon. Lho, wis wis duk prangkung Bojonegoro. Duk prangkung Bojonegoro. Mbepilo wirat moyo. Sinten latah. Nah bojomu ya latah anae. Wong saiki wis rodok mari Mas. Biyen tau nggih kira wong sak pasar. Latah ya aja kalau ana sapa pasar wong latah. Ora gelem kongkonan srengane budal dhewe. Latahe piye latahe? Wong pasar kan karep tuku bayam karo kangkung. Wong latah kan roh apa-apa disebut sebut. Jaran. Jaran. Sapi. Latah. Lah kuwi arep tuku bayam karo kangkung wis ndelas sing dodol kuwi ning ngisor di dasar ngisor sing bakul lanang lungguh ndodok katoke suwek. Oh, bujukan mlaku timik-timik karep tuku bayam karo kangkung. Bareng ngerti bakule katoke suwek lah kok nyuwun sewu tumbas manuke. Lah sing bakul yo mboten disadi. Ngengesan. Kok manuk ki piye? Suwek Pak niku. Tan rong sri uneng kukur dadi mustikaning uban. Yo apa diiramake apa Get anu ya tayub sik ya. Iya. Rata magak. Tayub magak. Yuk. Nyemek-nyemek. Yuk. Yo.
lagi apa meneh? Bareng-bareng ya, Mbak Puji, Mbak Riri karo Mbak Ana karo Getuget ke depan. Nggih. Iki soalnya wis jam 3:10 ya. Ora krasa. Doang ora krasa sampai penak gayeng kok. Ya, yo closing. Di medley apa manut? Ya. Gitu ya. Apa bagi nak kepenak mesti ora krasa yo. Ora krasa. Wis ngerti-ngerti cepet ngono. Ngerti-ngerti wijik. Ya. Pas bagong ya. Yo. Apa yo? Enten bundutan apa? Niki wau sing dekan iki kok saken keris kuning niki napa? Napa? Saking panjenenganipun Pak Sumarji sewu kutha kala wau sampun dipun aturaken Kang ya Reng karo diaturake. Nggih, panjenengane waktu ini nggih adalah Kadis Pendidikan Kepala Dinas Pendidikan. Insya Allah di masa yang akan datang tahun ngajeng badhe mencalonkan diri untuk menjadi anggota DPRD dari Partai Golkar. Nggih, mbok menawi dipun amanahi kalian para masyarakat lan rakyat niku badhe jago dados ngersake slendrang sutra kuning daerah nggih. Nggih. Monggo. Nggih. Kanggo mino tayub ngersake ne wau. Napa? Slendang sutra kuning dikendangi pripun wau kanggo mino tayuban ngene. Nggih. Slendang sutra kuning ditayub nggih. Selendang setro kutanu sutro kuning ditayubke. Nggih, oke. Ayo. Nining nanang. Kris kuning iki nganu Bu, apa jenenge kan tunggale podang kuning barang. Dadi kasete ora metu, ngono. Loro kuning, loro kuning. Yuk. Yo. Ayo. Selendang sutra Yeah.
Tasih wonten pamudan apa mboten? Nggih. Ketingale mboten. Mboten. Nggih. Cekap kripik gedang kripik telo ayo padha gotong royong. Nggih, Cak Yudha Cak Andi. Monggo panjenengan closing dulu bareng karo geduget. Nggih. Aturke panuwun dan ucapan menapa. Nggih. Matur nuwun sanget. Mugi-mugi Kabupaten Barito Kuala tansah kuncoro hanjayeng bawono cinaket ing bagya mulya dinebe ing suker sakit dados kabupaten ingkang maju pesat luar biasa. Amin. Barokah sing nanggap wayang, barokah sing ditanggap, barokah kagem sedoyo pamirsa wonten kalodangan punika, insya Allah tansah pinaringan Bagas Kuarasan rejeki yang kathah tansah sumulur rejekinipun. Amin. Matur nuwun. Tuku klopo, barito kuala, joyo salaminyo. Amin. Matur. Nyang Solo. Terus nyang Kudus. Apa? Barito kuala, besok wayangan terus. Amin. Min matur sembah nun, Bapak Muji Bandun, Pak Uji. Terima kasih Mas Yudha, Mas Andi. Jangan kapok untuk senantiasa berkarya bersama kita, nggih.